الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا ونفعني به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qaddamu lil asli au tashwifi li khabarin taladhuin tashrifi wa hatih wa hatini ihtimamin au tangdimi tafaulin takhsisin au ta'mim. Wa qaddamu lan padha dinginake sapa bayaniun lil asli krana faedah netepi asal netepi hukum asal au tashwifin utawa faedah berantakake berantakake bronto penasaran li khobarin maring kalam khobar taladurin taladudin utawa faedah ngerosok enak tasrifin utawa faedah mulyaake wahatin lan faedah ngino ihtimamin faedah ngateake utang dimi utawa faedah ngerekson adom tafaulin ngarep-ngarep makna bagus taksisin faedah nertento ake otak mimi utawa faedah nyumrambah ake. Inso habal musnadu harfasalbi inso habalamun baringi opo al musnadu musnad harfasalbi ing huruf nafi idzaka krana utahe mengkono-mengkono takdimul musnad ileh iku yaktadina terapi apa zaka umum asal bi ing umume ndedel mendatangkan musnad ileh dengan didahulukan disebut dhisik didahulukan ya mengakhirkan musnad itu ada beberapa faedah. Mendahulukan musnad ilah, mengakhirkan musnad itu ada beberapa faedah. Yang pertama adalah faedah lil asli. Karena memang asli, hukum asalnya memang begitu. Subjek harus didahulukan daripada predikat. Wong pekerjaane muncul dhisik, kok subjeke pelakune kok keri. Kecuali memang dalam terkib fa'il atau naibul fa'il memang fi'il mabni maklum atau mabni majul itu memang didhisik utawa ana mubtada muakhar khabar muka muqaddam itu pengecualian daroba zaitun duriba zaitun terus di istifham aina zaitun itu memang musnadilah di akhir kan itu ada apa jenenge kuwi nak asline musnad ileh iki didahulukan walaupun nak diterjemah ke bahasa Indonesia walaupun duriba zaitun zahid dipukul tetap musnad ileh tetap disebut di nise hukum asalnya memang begitu zaitun atau zahid iku qaimun zahid berdiri masya Allah koma zaitun iki nak menerjemah ke bahasa Indonesia tetap Zahid berdiri. Berdirinya Zahid ya malah dadi masdar ora fi'il. Nah, subjek harus didahulukan daripada predikat. Faedah yang pertama adalah faedah lil asli karena sesuai dengan hukum asal. Yang kedua adalah faedah tashwif. Tashwif membuat sampai penasaran membuat sampai penasaran kaya contoh syair syair iki wis ning arep wis disebut ki ya walladzi kaya ne nganggo isim mausul ya walladzi haratil bariyah walladzi haratil bariyatu fihi hayawanul mustahdasun min jamadin walladzi uta perkara harat kang bingung sapa al bariyatu makhluk fihi ing dalem alladzi iku hayawan-hayawan mustahdasun kang den dadi ake min jamadin sangking
min jamatin saking jamat, min jamatin saking perkara sing ora ana nyawane. Nah ning kene tulisane watu kayu, watu ya ora ana nyawane, kayu ora ana. Ya ora watu kayu min jamatin saking sesuatu yang tak bernyawa. Ya kuwi nutfah. Nutfah kuwi air mani. Kemudian menjadi mudghah kuwi sekerat daging. Bar ngono terus alaqah. Segumpal darah yang menempel. Terus bar ngono dadi balung. Bar dadi balung terus dadike wis kabeh di tutupi daging terus ana kulite baru 4 bulan terus dikai nyawa. Sesuatu yang membuat bingung atau perkara yang membuat para makhluk bingung adalah hewan yang terbuat dari benda tak bernyawa. Yang terbuat dari benda tak bernyawa. Iki mubtada'e didhisikke ngakhirke khobar sesuatu yang membuat para makhluk bingung. Iki akhirnya sampe penasaran apa sih perkara sing ndadekke wong bingung. Dijawab hewan yang terbuat dari benda tak bernyawa. Kuwi jenenge faedah taswif gawe bronto. Nomor telune faedah taladzud. Ngerasa enak kanthi nutur musnad ilah. Merasa nyaman, merasa enak, merasa lezat ketika ditutur musnad ilah. Contohnya Muhammadun habibuna, Muhammadun utawi Nabi Muhammad iku habibuna, kekasih kita. Ketika nama Nabi Muhammad disebut kuwi ada rasa nyaman, rasa enak. Iki makane disebutke ning dhisik musnad ilah. Muhammadun habibuna. Nomor papate faedah tasyrif. Tasyrif itu artine memuliakan. Muhammadun nabiyuna. Utawi Nabi Muhammad iku nabiyuna, nabi kita. Itu dimulyake. Makane wong Jawa iki beda karo wong Arab ya. Wong Jawa iki. Wong Jawa iki ana sopan santune. Omongane cah cilik, Kang, cah cilik padahal luwe sak ngisore ra umure ra, bahkan kaya anake. Lah Kang. Ayo, ustaz kene Kang Pondok kae lho, Kang Pondok, Kang, disebutke Kang we, ya. Ana Pak Lurah ya, Pak. Ana wis mbuh sing dodol mbuh tuwa mbuh nom elek, ngono ora. Lah ning Arab ora jenenge. Jenenge. Ya Hindu, he, ya Hindu. Hindun, ya Hindu. Ya Hindu. Ya rajulu, ya zaitu. Jadi disebutke namane. Ya. Disebutke namane. Nah, ning Al-Qur'an we Nabi Muhammad ki mesti ana embel-embele. Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qabli rusul. Afa imma ta'aqatu lan qalabtu ala qabikum. Jadi wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammad Rasulullah walladzina ma'a asyidda wal kufaru hama bainahum tarahum ruk'an sujada yatawuna ila akhiri. Muhammad Rasulullah ana Muhammad Rasulullah walladzina ma'ahu dan wong orang-orang yang bersama Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda al kufar sangat keras terhadap orang kafir ruhama bainahum sangat kasih sayang sesama orang muslim. Tarahum ruka'ang sujada akan terlihat. Tarahum ruka'ang sujada akan terlihat
bekas-bekas apa jenenge rukuk dan sujud. Tiap tahun nafadalah minallah untuk mengharap ridho Allah. Jadi pokoknya nama-nama Nabi tasbih mesti disebut ana Muhammadur Rasulullah. Kuwi. Makane awake dhewe ngomong sayidina ya ora masalah. Sekarang awake dhewe junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Sayidina itu artinya junjungan kita. Junjungan kita. Pemimpin kita. Panutan kita. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Dan memang sebagai teladan kok. Ini undang Pak Lurah, Pak. Ya. Pak Camat, Pak Camat. Pak Gubernur ya Pak Gubernur. Ya. Jadi ana sayidina ya ora masalah. Dene ketika engko ana ya. Kuwi kan ketika dzikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan tahlil la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ana la ilaha illallah la ilaha illallah. Ana la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Ah, boleh-boleh saja. Ora masalah. Afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa ala kulli syai'in qadir. Ono tekan khairu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ite ono sing afdhalu ma qultu ana wa nabiyuna min ba'di la ilaha illallah. Ono sing afdhalu la ilaha illallah. Dadi kata-kata kene ono dikai sayidina ora masalah. Kuwi dadi apa jenenge sebagai unggah-ungguh kita. Kaya ini kok nak mbok jenenge tok. Waku ana kanca kuwi nak kok umpama ceramah. Padahal iki menceritake kalam-kalam ceriton. Ya. Mengisahkan tentang Rasulullah kok ana wong Abu Jahal, Abu Lahab. Mat, ngono ki ra seneng. Sange kudune Nabi Muhammad kaya sayidina. Kuwi sange. Kudune ngono. Dadi kadang kene nak maca ning makalah Muhammad ya. Ini ngarep kaya Nabi. Nabi Muhammad Rasulullah. Ini minangka ya unggah-ungguhe awake dhewe. Untuk memuliakan tasrif. Wis muliake dhewe kan ya. Ya isone ngono salah satunya. Di samping kene meniru suri teladan beliau sak iso-iso. Bismillahirrahmanirrahim. Ana sing faedah hatin. Hatin itu menghina. Contohnya Musailamatun kadzabun. Musailamah adalah pembohong besar. Kadzab, Musailamah kadzab sing aku dadi nabi. Ana Abu Lahabin aduwullah. Abu Lahab adalah musuh Allah. Fi fa'idai hatin untuk menghina. Terus fa'idai akeh meniko. Nah wingi telu tok. Itu ngene sing akeh. Iki nomor 6 fa'idah ihtimam. Fa'idai ihtimam. Ihtimam iki mentengake. Penting sesuatu yang penting. Migatosake iki penting sesuatu yang penting. Jadi disebut dulu itu memang penting. Contohnya iki hadis ya, hadis iki. An Ibnu Umar, hadis saka Ibnu Umar. Ala, ngarepe ana alane iki. Ala eling-eling. Kulukum ra'in. Kulukum utawi sira kabeh iku ra'in.
kulukum utawi sira kabeh iku roin wong kang angon, wa kulukum lan utawi sira kabeh iku masulun wong kang den takoni an ra'yati saking rakyate kulukum, rakyate kulukum. Ingatlah kalian adalah pengembala, kalian adalah penjaga, dan kalian akan ditanya tentang apa yang kamu jaga. Kulukum ro'in, kalian adalah penjaga, dan kalian akan ditanya tentang apa yang dijaga. Al-amiru, fal-amiru ya, fal-amiru, lanjutannya hadis. Fal-amiru alladhi alannasi ra'in, seorang pemimpin, baik itu kepala desa, camat, bupati, gubernur, ya, presiden, alannasi ra'in, adalah menjaga dari manusia. Wa kullukum wa huwa mas'ulun an ra'yati, seorang pemimpin nanti akan ditanya tentang rakyatnya, tentang orang-orang yang dipimpinnya. Yang mau dipimpin piye? Kelaparan ora? Sayyidina Umar iki ketika ana seorang kakek, seorang wanita kuwi iji ngodok banyu, anaknya nangis telu. Bu, ya apa ibu? Ngodok pak, ngodok apa? Anaknya nangis, ngelemak, ngosek, meh mateng, turusek. Jepulnya si digodok, watu. Si digodok, watu. Lembu hamirul mu'minin kipiye, rak ndelokke nasibe rakyate. Wah, akhirnya Sayyidina Umar langsung manggul ke Baitulmal, manggul gandum, manggul pangan. Ajudani cara kami, ajudani. Amir mukminin tak gawak ke. Ora, apa umpoh iso nanggung sok bening akhir. Akhirnya ketika saya ditanya tentang rakyatku, piye, kelaparan apa ora? Iki ana sing viral ning jalan ning Tangerang, ana lucu viral. Ya Tuhan, saya lapar. Akhire iki sebelum viral ana tulisane ngono. Bar ngono terus dihapus, bangku cat ireng. Bar viral terus ngono. Akan ditanya tentang rakyatnya, ditakoni sombeng itu orang pera moro sampean jadi pak RT. Nah, RT ora pati ora RT ora pati ya, malah RT iki di ora ana bayarane, umpama ana ya paling apa bingkisan, tapi nak ana apa diusro-usro kae untuk bantuan. Ya Allah. Lah, makanya kadangkala pemimpin itu memperhatikan rakyatnya. Wis tarik ulur. Ya. Tarik ulur. Antarane iki kok semakin banyak sing kasus penyakit, menjaga penyakit, ya. Karo apa? Tentang ya wis ana ibadah haji ana ora ana ya wis sekarang ana kon jaga jarak ya wis ku kanggo lah, terus ekonomine piye? Ekonomi yo ya, jalan pasar yo ana ya. Jadi memang akan ditanya kuwi sampe akan ditanya tentang rakyatnya. Terus lanjutane arrojulu, wong lanang arep julu. Nah, sampean wong lanang yo arep ditakoni. Arrajulu warrajulu ra'in ala ahli baitihi. Warrajulu ra'in ala ahli baitihi.
warajulu ro'in ala ahli baitihi. Seorang laki-laki akan ditanya tentang keluarganya. Keluargane iki ana sing ora salat apa ora? Keluargane ana sing ora poso apa ora? Makane aja wong tuwa kuwi ora memperhatikan pendidikan anak. Ketika wong tuwa kuwi asik-asik ning swarga umpama anake kok nyemplung ning neraka, anake iki di mengajukan. Cara gampange, aku ora tau dikongkon karo bapakku kok kon ngaji kok. Kecuali nek bapake wis ngongkon, ngaji, ngaji. Wari-garine tekan nggone kok mbambung dhewe iki ora salahe wong tuwa, wong tuwa. Tapi tetep kon memperhatikan. Makane kadang kala kon ngirimi Fatihah. Ya, kon ngirimi Fatihah anake. Biyen bapakku sowan mbahyang anake iki dikirimi Fatihah. Siji-siji aja auladi anakku 10 ya Allah. Auladi kabeh anakku kabeh Al-Fatihah. Ora kok siji-siji. Jenenge A Al-Fatihah, B Al-Fatihah, C Al-Fatihah. Maca Fatihah siji-siji. Tak anake 10 di Fatihah iki kabeh. Yo Fatihah. Lah nek ana anak kok mbeler karo nangisan, mbeler karo nangisan. Mbun-bunane wacake surat ikhlas ping 3, rasa ambaan, rasa ambaan. Oh no. Dadi kadang kala setrum apa energi lewat doa iki iso bermanfaat kanggo anak. Delalah kuwi anake ya diomongi pisan ngono kuwi wis iso. Warrajul ra'in ala ahli baiti. Wa huwa mas'ulun anhum. Dan akan ditanya tentang mereka. Wahua mas'ulun anhum, akan ditanya tentang mereka. Jadi makanya muga-muga sa anak turun iki dadi anak sing soleh-soleha. Terus wal mar'atu, seorang wanita. Jadi pemimpin laki-laki, terus seorang wanita. Wal mar'atu ro'iyatun ala baiti ba'liha. Wal mar'atu ro'iyah ala baiti ba'liha. Wal mar'atu ro'iyah ala baiti ba'liha. Dan seorang wanita adalah penjaga rumah suaminya. Wong wedok kuwi dadi penjaga rumah suaminya. Ya. Iza nadzurta sarotka wa iza amarta ato'atka wa iza ghibta hafidot nafsaha wa malaka. Iki sampai pengen boleh wong wedok sing iza nadzurta sarotka, ketika kamu memandang dia menyenangkan, membahagiakan, disawangi nyenengke. Ora disawang ambur pupure. Disawang kok wedak adem. Ya akhirnya yo seneng nyawang bakul kopi. Ya. Wujune yo, tapi kudu modal. Pengen glowing yo modal. Modal yo dikai kono pira? 5.000. Gitu ku wedak iki. Ya ngono idah nador ta saroka nak disawang nyenengke. Wa idah amarta, ketika diperintah atau atka patuh dikongkon anut. Wah mbiyen kancaku ngene iki. Sampeyan nak pas mal apa dadi manten berijaban ya, berijaban. Berijab salaman kae.
sampean ki ngongkon bojone disik-disikan. Wah, lha padha ngerti ilmune ngono. Dadi wis opo kok ngono opo? Kuwi kan ngetes. Aku ngetes. Iki kok gatel. Ngongkon kukurke. Dadi iki kok ana opo sembarangan? Lah kadang ngono. Kadang kala yo ngene ngongkon. Nah, geger gatel kan mesti engel mesti kudu ngukurke wong ra. Lah nah Dik, juga ke banyu ke. Ah, juga dia pernah iso. Juga dia pernah sakit hati pertama kali. Iya. Lah sih, saya itu kan juga ke apa? Malah kene jadi kongkon. Mas, iki delung apa jenenge kae? Apa kae? Jenenge nek ana rias manten kok enak iki. Mas iki tulung dicabut ki. Wah, malah sampean sing dikongkon di. Kuwi cepet-cepet ana kongkon. Ki kono ki bener apa aku ora ngerti kuwi. Jadi, weh, mana? Lalu jadi konco antara geduk tular antar konco. Oh no, berarti pertama kan biasanya berliku ulu arusen. Ketemu ke kan, sungliannya duning jebuk kabel. Lalu langsung ngongkon. Jadi, gatel, gerik ya, gatel. Kan mesti kau kerja. Wah, oi nom, wes aku wes ngongkon pertama. Tapi ngongkon ojo ngongkon sing remeh ngono lho. Ngongkon sing kene ra iso panjenengan ya, Luk. Nyeluk tulung. Wis kae kata-kata tulung ya, Pak. Tulung iki geger. Ngono geger mesti angel ra iso ngukur kene. Ngono. Enak bangsane. Dik, jukuke kursi. Jukuke HP. Lah aku moro-moro. Kok dhewe ora iso. Loe. Ida amarta atau ada. Ketika kamu perintah, dia taat, dia patuh. Wa idza ghibta, ketika kamu bepergian, hafidzat nafsaha, dia bisa menjaga dirinya. Wa malaka, dan hartamu. Menjaga dirinya dan hartamu. Makanya ketika Siti Fatimah ana kuwi lah, ana sing Pak Siti Fatimah ki mertamu. Ya, ning sing ceritane kuwi wanita sing masuk surga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dina sinten? Aku Fatimah, putri Rasulullah. Alhamdulillah. Lho terus karo Hasan. Lah ki sapa Hasan? Aku ora wani nglebokke wong lanang. Padahal cilik. Hasan. Wes aku rung kandha bojoku hek lho. Lung, aku tak izin sih. Tak izin di. Wis, Mas. Mau Dewi Fatimah iki rene ngejak Hasan. Aku tak izin sampean ya, Hasan. Oh iya Hasan. Ngesuk teko karo Husen. Ora minta mlebu meneh. Oh, saya aku urung izin. Wah, tenan. Kaya ngono ali swarga ta. Tenan. Tapi kaya ngono terus ana didongengi ngono ku ana wong wedok sing ngene iki. Aku ngalami dhewe ya. Tapi rasa tak kandhake sapa ya. Ngalami dhewe. Pare ndi-ndi kondo karo bojone. Mas, aku tak ning warung ya. Oh ya. Wes, Mas, aku tak apa? Tuku gorengan ya. Iya. Akhire sampe mlebu kamar mandi kok, Nduk. Mas, aku tak ning kamar mandi ya. Mas, aku tak ganti baju ya. Aku kepas ning kono. Mungkin lupi ya Nora. Lantang itu, weh sakarepmu. Kuih, kemarku. Lah, aslinya apa? Aslinya mau menjaga dirinya dan hartamu. Jadi duitnya. Ya duitnya yang lanang. Maka kalau duit lanang, duit bedok. Maka ya apa-apa duit bedok, duit-duitnya di Dewi. Nah duit lanang itu dua no. Ono. Masuk ulun anroyati dulu. Nanti akan ditanya, kamu tukai duit bojomu piro? Ah, aku ora tukai duit. Aku cukup dewi. Tukai duit, tapi cukup dewi. Lah, kuwi padha karo nak ning Quran solehatun qanitatun hafidhatun. Solehatun qanitatun hafidhatun. Solehah. Solehah ki piye? Solehah ki artine pantes, solehah ki artine patut. Solehah ki pantes. Jadi sampean solehah ki nek disawang nyenengke iki padha karo sampean nyenengke kuwi. Ah bojomu dijak mlaku-mlaku ning masjid pantes.
jak mangkon ning pasar pantes. Ngono ora? Jika kondangan pantes. Iso mantes ke awak ngono lho. Dadi salehah kuwi nak disawang nyeneng di disawang sampean dhewe nyenengke, disawang karo pangeran nyenengke, disawang karo Kanjeng Nabi pun nyenengke, disawang. Lha kuwi nyenengke kuwi. Kuwi salehah. Salihatun. Iki padha hadise idza nadzurta sarrotka. Terus qanitatun padha karo qanitatun katine manut. Ora anutan, tapi manut, aja anutan. Aja anutan. Engko mong ora ana sales apa kuwi. Mbak, Bu iki ya, Bu, apik ya, Bu. Oh ya, bayar. Oh ya, bayar ngamuk bojone. Ya. Qanitatun ki padha idza amarta atau atka. Terus hafidhatun yang menjaga diri, ki menjaga dirinya dan menjaga harta suaminya. Iwal mar'atu ra'iyah ala baiti ba'liha. Seorang wanita adalah penjaga rumah suaminya wa waladihi dan anaknya. Jogo, makanya kebanyakan sing kon tirakat ki mbokne. Lah. Saiki sampean jago karo babon kan mestine sing tirakat babon ta. Jagone. sing angkremi ndok ki sapa? Soale makane al-jannatu tahta aqdamil ummahat, surga di bawah telapak kaki ibu. Soale sing tirakat mesti mbokne. Sing tirakat mbokne. Iki pitik iki lho pitik. Jago ra ilmu jago tok. Ilmu ratu, ilmu mutu. Ilmu jago, ilmu ratu, ilmu mutu. jago. Iki hisanane karang kene mung nanam bibit tok. Sing proses tetap sing wong we. Edo. Kene mencoba nanam benih. Hah? Lah sing proses ki wong wedok, makane sampeyan nak golek kuwi aja sing tanah sengketa. Ya. Kudu wong benih sampeyan pak nanam benih kanggo keturunan kok. Aja sembarangan no, tanah sengketa. Lho kok iso sengketa? Lah ora ngerti kok pakne sapa. Kuwi tanah sengketa. Kudu cetha-cetha ya. Dadi terus sing tirakat barang kuwi sing luwih mandi iki makane kudune diajari. Sing wedok diajari aja ngomong sembarangan. Kowe iki pancen kaya pakmu kok. Nek diomongi wengel lho bapakne yo. Wah, kaya bedhes wae. Bedhes. Kethek-kethek. Lha kok gelem to Pak kethek. Jadi ki kudu ben apa? Yo Mas yo menciptakan lah. Jadi yo kuwi asline yo umpama sampe wong wedok sampe ngomong ngono ki berarti ana keluhan pada suaminya. Yo aja diungkapne ning anake kadung karo sing lanang ora wani. Karo sing lanang ora wani, lanange tangan besi. Dadine nak mimpin keluarga kuwi nganggo tangan besi. Wedine wedoke iki ra wani, tapi ning mburi bahkan karo anake diomong. Ya wis wong lanang kuwi iso ya dadi pengayom karo pengayom ra iso memberikan rasa aman dan nyaman. Wis ra. Memberikan rasa aman dan nyaman. Wis piye carane wis berusaha. Walaupun berliku-liku tapi tujuannya tetap satu, kebahagiaan dunia dan akhirat. Retno istri curiga terus duwe kebijaksanaan. Terus paksi itu ya ngai kebebasan tapi ora sing bebas lepas tanpa batas tapi tetep ana batase. Yus wah ya apa-apa diomongke, apa-apa didiskusikan. Iku penak iku. Pak tuku odol takok apa rembukan. Tuku apa rembukan. Ngono benenak. Ya. Terus wa huwa mas'ulatun
wahwa mas'ulatun anhum. Jadi nanti seorang wanita akan ditanya tentang harta suaminya dan anak-anaknya. Sing kon tirakat penting wong tuwane, makane kebanyakan agak sing hasil. Wong yo wis ra tangguh maca Fatihah. Wong itu nang kon ibadah kon ngono kan kuwanteng ibadah. Disibukkan ngono kon wiridan iki maca iki. Anake di Fatihahi. Bun-bunane diwacake surat ikhlas yo. Yo. Di Fatihahi karo diwacake surat ikhlas. Wa huwa wa hiya mas'ulatun anhum. Yang pertama adalah pemimpin, yang kedua adalah laki-laki, yang ketiga adalah seorang wanita. Yang keempat wal abdu ra'in. Wal abdu ra'in. Seorang hamba adalah penjaga ala mali sayyidi. Wal abdu. Seorang hamba, pembantu. Sampai jadi staf apa ini pembantu ini pimpinan, pembantu ini direktur. Abdu ini orang terus hamba sahaya kuliah orang. Saya mending merasa jadi pembantu. Ra'in adalah penjaga ala mali sayyidi atas harta pimpinanmu, atas harta pimpinannya. Ala mali sayyidi, seorang hamba adalah penjaga harta pimpinannya, harta tuannya. Wa huwa mas'ulun anhu, dan akan ditanya. Sampeyan arep ditakokke iki bondone piye? Sampeyan sing dadi bendahara kuwi. Ya. Sampeyan sing dadi bendahara. Nah, sekretaris ora, ya. Sekretaris. Kecuali sekretaris sing nggo duit. Wis penting ana laporane. Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ingatlah, setiap kalian semua adalah pengembala, adalah penjaga dari dan akan ditanya apa yang dijaga. Wis sampean iki dadi penjaga. Wi faedah ihtimam kullukum. Oke, dikandungke dhisik iki suatu yang penting, kalian semua, setiap dari kalian adalah penjaga, dan setiap dari kalian akan ditanya tentang apa yang dijaga. Es nomor pitune faedah tangdim, nah iki keterangan faedah idimam wis. Iki anunan keterangan sampean waca dhewe. Faedah nomor pitune faedah tangdim. Tangdim iki ngrekso wazan syair, menjaga wazan syair. Nah, kalau syair hasbi qalbika syahidan li fil hawaya wal qalbu adalu syahidin yustasyadu. Hasbi nyukupi ing ingsun bi qalbika kelawan ati. Sira apane syahidan perkara kang nyekseni fil hawaya ing dalem demen wal qalbu utai ati iku adalu luweh adil adalu syahidin luweh adil adile perkara kang nyekseni yusyhadu kang den supreh nyekseni apa kalbu. Cukup dengan hatimu, cukup dengan hatimu, hasbi qalbi, cukup dengan hatimu menjadi saksi syahidan, menjadi saksi atas cintaku padamu. Waduh, cukup dengan hatimu menjadi saksi atas cintaku padamu. Cukup dengan hatimu menjadi saksi atas cintaku padamu. Karena hati adalah seadil-adilnya saksi yang dijadikan. Karena hati adalah seadilnya saksi yang dijadikan untuk bersaksi. Karena saya itu Ustaz Jadu yang dijadikan untuk bersaksi. Hatiku paling adil wis. Kanggo dadine saksi. Jadi
makane akeh-akeh ya istafti kolba, rasakan dengan hatimu. Ana sentuhlah dengan hatimu. Jadi kadang kala ana nggawa nek saiki nek cara jawane jenenge ilmu rasa. Jenenge ilmu rasa wis dirasake kowe. Kaya niki kok ning kene kok nggawa. Nggawa kaya niki kok apike pol, nggawa. Tapi dirasake kok ora penak. Omo sing siji iki nggawa apel, sing siji nggawa jeruk, sing siji nggawa anggur. Apel, jeruk karo anggur. Iki dirasake wae. Dirasake kanggo ati. Ana wong nganggo pakaian mentereng. Nganggo pakaian mentereng. Urung naruwang kuwi wong sugih. Urung naruwang kuwi wong sugih. Ana wong tompoane mobil api. Urung naruwang. Makane sampean aja nyawang wong nganggo dohiri tok. Nganggo dohi rasa kena nganggo ati. Dirasa ke nganggo ati. Moro-moro. Saman tapi yo don api iki yo ora apa-apa don api ngene lho. Ana perampok mampir nang omahe wong, tapi karang pakaiane kaya pakaian kiai. Akhir dijaluki donga. Lah Pak Ustaz, anakku ki lumpuh Pak Ustaz. Lah saking nyongko apike wau kae. Teko menang mantep bismillahirrahmanirrahim banyu. Anake mari. Mari di ditambani kuwi. Ya pergo don kuwi. Wong biyen lampuh-lampuh. Wong biyen bali haji, haji biyen karo haji saiki kan beda ora. Wis tergantung atine ini ate wis beda kuwi. Iki. Oh, wong kuno biyen nak mangkat haji ning kiai sowan, Mbah Yai kula nyuwun dongane badhe kesah haji. Oh ya. Neng kono hati-hati yo. Nek ana wong ijo-ijo mbok menawa nabidir. Akhire nabidir nak subuh liwat babu salam. Babu salam wis blanti sampe cara ijo disikap. Ijo disikap. Menawa ana wong ijo disikap. Wes ra bali ampuh temenan. Lho nganggep nabidir kabeh kok. Wonge yo mulih yo. Ya ndulalah kajine yo kuwi kaya temenan kae. Ya, ngomong sithik katut mandi yo. Kajine kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. La yaghurrunaka siyabun nuqiyat fa ya bisabuni wal ma'in nadhifatun. Tusbihul baydha ta lamma fasadat qasruha abyad wal batinu jifa. Sungguh jangan kau tertipu dengan pakaian yang mentereng. Sungguh jangan tertipu pada pakaian yang bersih mentereng, yang glamor. Saman ndelok pakane, manggone serban. Wah. Apa ne? Udeng-udengan, serbane loro. Jangan lihat jongko pakaiannya. Karena pakaian bisa dibersihkan dengan air dan sabun. Laksana telur tatkala rusak kulitnya tetap putih walaupun dalamnya busuk. Walaupun dalamnya busuk. Ana ndoke ketika ndoke rusak biboke. Telur kuan busuk. Iki yo njobone tetap putih. Tapi dipecah ra. Dipecah ya mesti mesti busuk. Aja sampean delok wong ki sangka bathuke sing ireng, sarunge sing ketok munggah dhuwur, lah. Tapi deloken kuwi
nak dikai duit ki mau tak duitan pura kita doang ngapi tapi yo penak lah mau tak duitan adunya jifah watullabuha kilabun dunia ini bangkai dan pencari bangkai adalah kilabun. Tapi lah dunia ini dunia loh, dunia sesuatu yang melebihi dari kebutuhan adalah dunia, sesuatu yang melebihi kebutuhan adalah dunia yang melebihi kebutuhan. Saya kira butuh bangun, butuh mobil, karena butuh ya wes dari sampean bedakan antara butuh karo pengen. Ini keinginan apa kebutuhan? Ya ya. Aja kadangkala ana wong pakan compang-camping. Ngono ana sing wong nyamar kan ana sira. Wong nyamar. Biyen Mbah Sunan Kalijaga kan kerep nyamar ya. Liyane nganggo pakaian wis kae pakaiane Sunan kuwi pakaian kalau berbaur seperti rakyat biasa. Mbah Sunan Kalijaga. Nah, cara salib jogo ki jeru. Jadi cara ning gambarane ngene, gambarane. Ning bawah tanah ora asli ya. Kuwi ana padusan. Kuwi kanggo mandi, kanggo adus, kanggo bersih. Kanggo berarti apa? Kebatinane sing kudu diresi. Resiki penak Mbah Sunan Kalijaga. Dohir ya wis biasa-biasa saja dohir lah. Oh, no, ora kemudu. Wis nak kiai iki kudu nganggo jubah ora. Wong iki isin lah nganggo jubah. Umume wong lah picis-picis ngono lho. Ya kumpule wong jubahan melu jubahan. Nah, ora isin ya. Iki Mbah Sunan Kalijaga. Nah, Mbah Sunan Kudus wingi sing tak dongengke kudu aja nggawa apa-apa. Senengane Mbah Sunan Kalijaga kuwi wakiah. Karo Idejah Anasu. Terus nah Mbah Sunan Bonang kuwi obat. Senenge surat ikhlas. Obat. Jadi aku dikai obat kayak pil. Jumlahnya pirang-pirang pil. Pil kan gua apa? Pil kan gua apa? Pil kan macam-macam ya. Kanggo ngelu, kayak pil ngelu. Ana tolak kira apa pil? Ana apa? Kanggo meriang, pil. Bin kuat tafakur, kuat ibadah. Pil. Ya. Lah ana ora? Pil. Pil tolak kira. Kuwi pil. Nambah Sunan Ampel surat ya Yasin. Dewi-dewi. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 8 li tafaul. Wah, cek akeh kok. Nomor 8 li tafaul. Ngarep-ngarep. Bungae samek datang maknane musnad ilah. Berharap kebaikan dari arti musnad ilah. Saidun fidarika. Semoga keberuntungan kui hadir. Semoga keberuntungan itu hadir. Sampean kok moro-moro wah. Ana gajah teko iki, gajah teko. Ana gajah teko. Jadi orang ngimpi. Oh, kene ngene lho, ana gajah liwat kok anu. Pak ana tamu iki. Wong gedhe gajah liwat. Oh, ana cempe teko. Jadi ngono iki. Kecuali kadang ana singa teko. Nah, singa teko iki beda. Ana singa teko biasane, "Wuh, kok ana macan teko. Wah, aku kon ngamalke izin nasor." Wes, mau izin nasor. Ora jebule apa ana tamu penyakit iki penyakit sing ora wajar. Ngono, ana simbol-simbol. Ora ngimpi ya, ora ngimpi. Ngimpi.
Jadi kadang ngene ngetak ngene iki. Gajah lewat. Ono gajah teko iki. Ngono. Ya ono cempe mereng teko. Ono pra ya, ono cempe teko. Wedhus ya, wedhus bali. Oh, cempe kecilian, cempe ra balita teko kae. Ya sing kebanyakan kuwi gajah karo macan liwat luwer ngono. Iki berharap kebaikan. Terus ana sing sesuatu sing ora disukai, sesuatu sing ora disukai. Contohnya asafahu fidari sodikika. Asafahu fidari sodikika. Preman. Wong sing tukang ngalek kegetel preman sing glutan ngono. Nek kok konfi dari di rumah temanmu, ah yo aja lah preman ning kancamu. Yo nek aku yo musuh kuwi. Kaya anak donga, saya minta aku tukur kudu kok. Iki donga sing aran sapa yo? Petruk guyang-guyu Semar mesam-mesam gereng-geleng-geleng Bagong riang-riang. Wajahku mencorong wajah musuh koyo klepong. Jadi wajahku mencorong, kita faul berwajah mencorong, ya. Soale apa mencorong kuwi? Mencorong kuwi soale kerep nganggo banyu wudu. Allah mubayyid haji kama tabiyatul wujuh hatab kama taswatul wujuh hatab yadul wujuh kuwi para kuwi. Allah mubayyid haji. Kama wudu nunggu para. Ketika masa wajah Allah bayu tadi yang mata bayu tuh wujud atas suatu wujud. Allah bayu tadi yang mata nah, oh mana bener wi. Allah bayu tadi yang mata bayu tuh wujud atas suatu wujud. Pas pacok wajah gitu. Petro nguyang nguyu Semar mesam-mesam gereng geleng geleng bagong riang-riang. Wajahku mencorong wajah musuh koyo telepong. Sing ayu-ayu malu aku, sing ora ayu malu musuhku. Sing sari dadi yo seneng sing sari dadi yo seneng sing sari dadi yo seneng sing wagah dadi yo gelem wis mantra wis bismillahirrahmanirrahim li takhsis nomor songone takhsis iki kanggo nertentokake ngringkes maknane musnad ingkang bangsa fiil wontene musnad ileh tapi syaratte musnad ilahe didisi nganggo nafi ma ana qultu hadza ma ana qultu hadza aku ora ngomong iki sama sekali aku ora ngomong iki sing liyane apa dadi aku ora ngomong iki dadi faedah maknane musnad iki ora tak omongke iki dadi ma ana qultu hadza aku ora ngomong iki babar blas lha kuwi ben khusus memang sing ngomong mungkin wong liya nak kok nafine musnad ileh ora nyandingi nafi utawa nafine kuwi ditutur sakwise musnad ileh kui yo iso faedah taksi contohnya ana sa'i tu fi hajatika la ghairi aku mlaku ning gunmu fi hajatika kanggo nekane hajatmu la ghairi dudu liyane aku ana utawi ingsun iku sa'i tu lumaku sapa ingsun fi hajatika saya berjalan pada hajatmu ana hajatanmu iso ana wong mantu aku teko rene mung nekani hajatmu ra ono liyane ra ono liya ning nggonmu tok nggonmu tok pentinge tenan ning nggonmu tok ra ono sing tak parani liyane ngono tapi nek aja ngebel aku ngono dibel gak takak sapa ora ono jenenge kira tau tak angkat ana jenenge kenal berarti nek jenenge aku ora gak kari-kari ini menawarkan apa kari-kari ini ya wong sing kae pak tipu-tipu wis aku ora ana waktu gayane
Itu rata tangga, dia alok WA. Assalamualaikum, kulo niki. Itu mana tak jawab. Ngebel pintu rata tangga. Aku wis ngono. Tahu anak sampean kepala iki. Wah, nak tak tutup. Salah sambung. Ngono ta. Itu wegah aku makane. Utawa ana faedah jenenge tatwiyatul hukmi. Takwiyatul. Faedahe takwiyatul hukmi, menguatkan hukum ya. Wa huwa yu'til jazil. Wa huwa utawi Allah iku yu'ti paring sapa Allah al jazila ing perkara kang luhur. Iki contoh yang tidak bersamaan dengan nafi. Allah adalah pemberi perkara yang tinggi, yang mulia, perkara yang sangat baik. Antala tukdibu, kamu tidak berbohong, kamu tidak berbohong. Ablahu min ala takdiba, jadi antala takdiba. Kui neng burine iki orang faedah taksis, tapi faedah menguatkan hukum bahwa kamu benar-benar orang berbohong. Allah adalah pemberi rezeki, Allah adalah pemberi perkara yang baik. Al-insanu bitafkir wallahu bitadbir. Manusia boleh berpikir, tapi Allah lah yang menentukan, Allah lah yang mengatur. Tadbir sing atur pangeran. Kene entuk berpikir pangeran iki skenario ne pangeran piye ya? Aku iso ini untuk duit. Lha kene entuk berpikir skenario ne pangeran piye ya? Ngono. Tadbir iki tetep sing atur tetep Gusti Allah. Al insanu bitadbir. Wallahu bitadbir. Allah sing ngatur. Al insanu bitakhir. Wallahu bitakdir. Manusia boleh berusaha, boleh ngai pilihan, no kerjoran, tapi penentu adalah Allah. Al insanu bitafkir wallahu bitadbir. Al insanu bitakhir wallahu bitadbir. Sing terakhir, faedah ta'mim, faedah umum ya kuwi nafike fi'il atau musnad dari individu, setiap individu terkena kabeh. Contohnya kulu insanin lam yakum iki kudu di apa jenenge musnad ilahi ditambahi kulun atau sibeh kulun. Kulu insanin, setiap manusia lam yakum tidak berdiri. Lah tidak berdiri iki umum, diumumkan kepada setiap individu. Ora ana sing adek babar belas. Setiap manusia lam yakum tidak berdiri. Ri lam yako al kiamu mingkuli fardin, setiap individu tidak ada yang berdiri. Ra'ano sing berdiri. Muga-muga manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim majidin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.